Sik piye-piye? Takoni telung rambahan, patang rambahane ya kuat. Apa to? Sik piye-piye? Wong loro ya, Mas. Lah nyapa wong loro ki pamplete wis jelas nek ana Mas Komet. Wong kuwi dagelan sing paling larang kok wong loro iki lho. Kowe iki sing larang bengi iki sing dinteni karo piyai kene iki kowe. Lah dinteni iki ditanggap apa disiksa? Lho. Lah iki saku. Saking tresnane karo awakmu ya Mas. Apa iku kudu dijogeti? Yo. Emane mali. Dumateng Pak Dani Windarto. Apa? Kula tak medun saiki mawon, Pak nggih. Sik kok medun sik Mas. Nyuwun sewu nggih Mbak Mas Petruk, Mas Bagong, Mas Yon. Mas, nek Komet bengi iki diwirang-wirangne kalih kru anggota panjenengan kula sing mboten nrimake Pak Dalang. Ngono lho. Ngono lho. Kene Met. Karo kancane ya kudune mbelani kanca. Ana Komet, ana Slendro, uga ana Mas Yono. Nek mbok wirang-wirangke bengi iki ning Juma awake dhewe sing ora trima. Iya, omong ngono. Mergo jenenge kekancane Sabaya Pati, Sabaya Mukti. Man Firman. Kowe arep nyepelekne Komet kowe? Iya. Ape mirang-mirangne dhuwur kula nang Komet ya Man Firman. Kowe mirang-mirane aku man wae. Kowe nyepelekke Komet, aku sing ora trima. Iya, lah ya. Kowe kelingan apa ora Le? Jaman poso bojomu ora duwe beras, bojomu ora duwe dhuwit. Sapa sing nukane beras nek ora Komet? Tak ya to, Met? Lah lho. Ora Kowe iki yo ngomong iya ben kereng ngono lho ben wedi. Ora maksude iku Firman ki ben wedi ngono lho karo awakmu. Elingo to Man Firman. Lah Zamane anakmu sekolah biyen lho jek cilik arep TK ra duwe dhuwit, nyambut gawe ya ora enek. Sapa to sing kragati rak ya Komet, ya Met ya. Lho, kowe iki ngomong iya. Maksude ngene lho, Met. Mas yo ora iki seolah-olah bengi iki kowe ketok sugih ngono lho. Iya ngono lho. Kowe ngomong iya. Iya. Lho. Ya kok iya Man. Iya kuwi nganggo sentuk ora nganggo gedek. Kuwi sing umum ki ra umum kok. Lah nyapa ora umum kowe kok. Ancen aku ora. Kaya pinter-pinter ngendang dhewe. Pinter-pinter Kowe ngendang. nek bengi iki pancen iso ngendang terokno suarane Komet. Nah, terokno. Jajal kowe kalau ngomong kono iso ora? Ah, engko gak penak engko kono isi. Ora. Pak Bambang tuku gedang. Ayo iso Jajal. Wih, iso cetol. Ayo. Wah, iso tenan tiba Komet pinter. Alah urung karuan. Sik iki sing aku sik. Pak Bambang tuku gedang ditugel-tugel. Diar.
iso iki. Ayo. Nek iso bayaranku bengi iki pen, Mas. Lho, met. Bayarku kok bengi iki. Wah, aku ora mikir, sing mikir ndara kowe wong ya. Wah, nyonyor ge awake. Pak Bambang potong rambut. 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 Oh, dhewe lho. Kuwi rambut ning liyane kuwi mangki. Alah, kuwi ya beda nggon kuwi. Kene wis rasa digagas kene. Apa iki tak matur kalih Pak Hadi ngaturaken selamat malam wilujeng dalu Mas Petruk, Mas Bagong. Ah, wilujeng dalu Mas Lindro. Silaturahmi wonten aladan Jumo nggih menika. Nggih, wonten aladan Jumo, Desa Jumo, Kecamatan Kedungjati, Kabupaten Grobogan. Leres menika wonten aladan Jumo mangan soto ning pinggir sawah. Muga-muga piyai Jumo dipun paringi barokah. Amin Allahumma. Amin. Mangan soto ning pinggir sumur sedaya warga masyarakat Jumo mugi-mugi dipun paringi panjang umur. Amin Allahumma. Amin. Ngene iki lho Mas. Kuwi jenenge donga dinunga. Betul wong dagelan pelawake ku ndongane ya nganggo tembang, nganggo semu utawa nganggo parian. Kowe mau mangan apa? Mangan soto. Lah aku engko terus ya melok mangan. Ya karepmu mangan to wong awake iki jenenge kanca. Lah iya jenenge iki loromu ya loroku, Penakku ya penakmu. nek bengi iki awake dhewe lara saka komet berarti ya loromu, ya ta? Iya iki. Ayo kono parian. Tuku loto, ya ta? Loto ya. Heeh. Tuku loto terus di rumat. Tuku loto di rumah. Mugi-mugi warga pundi to niki? Jumo. Jumbo sehat walafiat. Amin Allahumma. Amin. Nah, pokoknya muga-muga yai mriki sehat nggih Bu nggih. Heeh. Ayo melok ora. Potongane kok turu arek parian. Kowe iki lho mikira wong loro kok ora wong sakmene iki biyen iki lho ngerti to? Apa? Lah wong donga kok buku parian iki jenenge dolanan lho, Mas. Lho kok dolanan iki lho. Jenenge awake dhewe iki wong seniman kuwi apa donga ya digawe rondok seni lho, men. Ning ya ora kabeh disenikno. Lah kowe nek donga mbok gawe seni. Upama wong isak ki iso bar jam 7 bengi bare iso bar subuh. Lah kok iso piye? Lah nganggo parian kaya ngono. Kok ndonga nganggo parian pas sembayang piye? Ayo, ape donga ngono kaya suwi budal sekolah tuku es krim. Maksudnya? Bismillahirrahmanirrahim. Ya ta? Ya. Bisa teko kono lho. Lah kuwi bare apa gak ya bar subuh? Tegese awake dhewe iki jenenge wong seni, kanca-kanca seni kabeh iki mau ya ngono, upama nembang lagu rak ya nganggo parian kabeh to. Lah kuwi rak nembang wong ki donga kok. Lho, Ya saben ben ketok senine ya Indro. Lho didongakno pada malam hari ini menika adicara tasakuran bersih desa to Mas Petruk. Nggih, leres. Ngerti apa ora bersih desa kuwi kowe? Kowe paham ora? Sedekah bumi bersih desa. Bersih desa kuwi ngresiki jiwa lan ragane supaya tinebena saking bilahi, cinaketno saking rejeki ananda fatu minal iman, kebersihan sebagian dari iman. Kuwi Nah, ana ngopo ora kowe? Kebersihan sebagian Dari dari iman. iman. Ben resik to. Ben resik. Ayo ben resik mbok desane didol. Lah lho. Wong ngene nerangno ya aja ndaki-ndaki. Maksude ora kok desane iki terus resik saka larangan ngono ora. Lah, Resik saka memala dadi penyakit pagebluk iki padha minggat kabeh. Dadi sing panen upama petani ya tandurane ya apik-apik. Yo, sing Iso panen. Nah, sing pedagang. Sing pedagang ya padha ae ya Ndro ya. Batine akeh, untunge akeh. Pegawe. Sing pegawe muga-muga mundak pangkate, mundak bayarane. Lah iki aku takon, lah sing blas gak duwe sawah, ora pegawe, ya dudu pedagang. Lah ditungakno ya dadi wong lah. Lah iki apa mbok anggap apa kok? Dongane ya ngene upama ora duwe lemah. Ya. Didongakno muga-muga ndang iso tuku lemah. Ngono lho. Pirang kresek. Lho Piye kok to tadi kok malah ngendelne lho Kok saja. sesuk kok kocok maksude iki sok muga-muga ndang iso tuku sawah utawa lemah ya met ya. Iya ya, Ndro. Wong kowe kene kene sapa kae urung kenal kok teko ndi-ndi. Ya kenal kabeh nek Mas Lah nek Lendro. aku nek kabeh karuan. Kowe ngerti sing njaluk foto kowe ngono lho. Alah alah. Iki bener njaluk foto kowe anggere bar terus dihapus. Gak. Bar njaluk foto kowe jebret terus dihapus. Pas teko lawang seksine aku mbek Slendro lho. Ancane yo foto Bu Camat.
Bulurah. Bulurah. Dani. Enggak ora kuwi kok. Terus Sapa? sing njaluk foto aku ya bloke sing tukang masak karo gawe kopi ku lho. Bu Ismiati. Ismiati istri kuwi. Oh, Kuwi terus Suparmi. Suparmi tukang apa? Masak. Suparmi kuwi akor dadi siji. Ya. Kuwi bagian apa, Met? Bagian masak, isah-isah kuwi. Kowe kok apal karo piyai kene to, Met? Nek kowe paling bidan kene lho ora apal. Bidan kene ora apal. Bidan. Bunova. Bunova terus. Oh iya apal kowe. Ngono kuwi ya takono sik bener apa ora ya. Leres Bu, bidan mriki Bunova. Lah, Urung ngerti tapi to iki. sing putih. Bunova sing di Sing ndi to, Met? Wilujeng Dalu, Bunova. Ya Sing ndi? ampun. Lho mosok ora ero to Gong ro aku. Wong jenenge wong kudu grapyak ya. Wilujeng Dalu Bunova. Alah cantiknya. Sing lho sing ngendi? Lho, Gong sing ngerti? ngendi? Durung. Kok ngerti? Dereng. Ayo takok Pak Lurah. Wong kene lancang lambemu ora ngerti kowe. Alah paling apalmu Bunova tok nek tukang pijet. Pak Mustafa, daerah kene biasanya kuwi tapi mbok nek wis ganti utang pensiun. Anu leres Pak Mustafa tukang pijet. Kok ya apa to, Met? Lah ngakui batehku kene kabeh lho, Mas. Cek Cek keluarga. Nek garwane Pak Lurah sapa? Bu Lurah. Ah, Iya jenenge lho. ayo. Namine Bu Lurah niku lho sinten? Nek Pak Lurah karuan Pak sapa mau Pak Dani Dani. Widarto. Ya, nek garwane Pak Lurah. Yo ora ro lagi nanggap pisan kok, Ndro. Ya pancen bener kene Mas Komet pokoke jenenge wong lanang ku katut upamane Pak Lurah mesti garwane jenenge Bu Lurah. Upamane Bu Carik garwane mesti Burik. Bu Carik. Anu bucare. upama Pak Tulus mesti undang-undangane Bulus. Kowe kok ditapuki bojone Pak Lus lho Gak kene kok. daerah kene kene jenenge Pak Tulus kok. Ora ono. hebate piyai mriki lho anu Pak Hadi. Nggih. Hebate iki panjenenganipun Pak Lurah luar biasa Pak panjenenganipun Mas Pak Dani Windarto. Dani Kejaba Windarto. jabat dadi kepala desa. Usahane adalah seorang peternak sapi Met. Lho, ngomongne. Kok malah ngerti, Mas? Lho kula niki pripun to? Wong ikhlas iki ora kaya sapi lho Pak. Lho, Kok ikhlas kok sapi to, terus Ndro? sapi piye? Nek bojone Metre. kok nggih bojomu to Met kowe ora mungkin ikhlas kowe. Nyapa? Eja ikhlas sapi. Kok iso mbok padane sapi lho. Lho. Kowe ngerti pura Boyolali kae terkenal kota apa? Kota susu. Kota susu sapi wedok susune diolori, diperesi. Sapi lanang ngerti meneng ae. Upama bojomu dingonoke yono, entuk gak? Oh, pengen sigar kencete. Alah ki ya upama. Upama nek teko kono. Lah engko tak dol duwe tak keno kowe. Ngono lho. Piye carane peternak kuwi pengen sukses sendengan pripun carane? Aku punya metodenya, Mas. Metode supaya ternak sapi bisa berhasil niku kados Pak Lurah. Lho iya no, wong jenenge dagelan iki kudu duwe sampingan. Kowe yo ngerti, Ndro. Carane ono. Carane ben sapi kuwi iso dadi apik, anak-anake iso gedhe, Sapi nek lanang pengen ndang lemu cara besar bendang payu larang carane. sedilok kasulan besar. Iya. Kisane payu larang sapine mesti gedhe. Lah ya sapine pengen gede carane esuk ngene iki dipanaske. Upama esuk dipanaske supayane. Supayane mangane ben enak, mangane ben apa iki ben akeh. Nek gak ngono digolekno MBG. Weh. Kowe Sapi tuwon. wis siswa jane. Kok tas Ben sekolah. sehat, Met, ben sehat. Wah, ra masuk. Esuk ditokne dipanasne. Lho, nek kok gak masuk kuwi nek kowe piye carane jajal? Lah kene iki saderenge Pak Lurah menika ternak sapi. Iya. Aku iki ternak wedhus sukses sesan. Lho, Wedhusku 20. Mangane ya enak-enak. Kuwi teknike ya enek dhewe. Carane ditilarno piye? karo masyarakat Jumo. Nggih. Kandang kae tak pasang sound system. Lho. Isu wedhus ben ayem matine tak setelno uyon-uyon. Aku nak wis krungu uyon-uyon wedhus ayem mangane ya telap. Ngono. Telap. Dadi kewan kuwi padakno karo awake dhewe. Butuh hiburan. Butuh hiburan. Esuk nih mbok setelke uyon-uyon. Uyon-uyon. Awan sithik. Awan ganti langgam campur sari. Oh. Wedhus sing krungu langgam Kok campur lagi sari. tumun Mangane iki, ya telep. Mangan akeh. Pasang wipi sisan ya, Met. Pasang wifi. AC. Asik gak no. Tapi aku ngerti Ndek Nane, kowe kok ngantek sore terus diceluk karo Pak Polisi ki lho. Anu. Dijemput Pak Polisi gino to. Lah ya kuwi urung tak setelno wedhus sing nyetel dhewe. Lah kok nyetel BF to Mas Lah iki lho gak seneng ku ngene lho. Gak kowe ngomong. Tumon wedhus. Sapa sik masyarakat Tapi kene percaya lho, Ndro. Pripun, Mas? Komet ki saurunge ternak wedhus kuwi ternak mentok ya, Met ya. gawe
Loh. Wong jenenge ternak kok morak mari. Dek iki bose dijunjung diapik-apikno. Lah sing kowe sing bangkrut mau omongne kene ternak mentok sadurunge kowe ngopeni wedhus iso berhasil kaya ngono ngantek dadi urusan polisi kan ya tau ngingoni kuwi ta. Lah ngono mbok omongno kuwi nak berhasil omongno gak apa-apa. Lah mentok. Met komet. Wong sukses kuwi butuh dengan proses. Tapi ya kebacut aku kliru mentok 50 iki. Kudune lak ya aku mek lanange siji. Lanange sitok, babone 49. Kuwi ben ngendoke Aku akeh. diketipu kleru lanange 49. Lah Mentok wedoke siji. Kowe ngerti mentok kowe. dadi akeh mesti. Wah, mesti Dadi akeh. Lah saiki bongko, Mas. Ngono nek takok lho. Lah wong siji musae 49 kok. Ya kene disapa, Bu. Selamat malam, Bu. Sugeng dalu. Kabare piye yu? Sehat? Panen apa, Bu? Jagung. Nah, Jagung. jagung. Kuwi jagung kuwi mawa teges kaya donga. Maksudnya kok kaya donga iku? Jagung ki muga-muga sejane dadi wong agung iso kasembadan. Amin. Amin Allahumma. Oke, seneng kuwi ngene iki lho. Lah iya, diparingi udan seneng mboten, Bu? Wah, iki lho Mas percandake. Ayo ta wong wedok-wedok seneng ta nek diudani iki biasa. Wong wedok iki pengen delok wayang iki lho Mas, dandane ku ket magrib ngono kuwi wedak sak lemari dienggo kabeh. Gelang sak lemari dienggo kabeh. Iki dalange Pak Adi Purwito ayo delok wayang ana bintang tamune komet. Gelang sak lengan dienggo kabeh. Sore iki mau wayang arep Acak. Arep acak. Wah, desa Njumo tak kira meriah tuku mercon dhuwur. Kok geluduk. Wah, nganggo mercon Pak Lurah ya. Mercon diengkolmu ki ya kok gue Allah subhanahu wa Allah taala. bledek kowe iki. Pancen yo sehat mriki nggih, Bu nggih. Ngene iki lho Ndro senengan kuwi angger acara upama hiburan ya atik wayang campur sari pengajian angger ngarep ki wong wedok-wedok mesti ketok meriah. Wah aku seneng angger sing nonton wong ngarep ki wedok kabeh ketok kompake terus ketok guyub rukune. Kowe kok ditapuki bapak-bapak lho. Kowe berarti padha ora nganggep karo bapak-bapak. Lho, Pak Lurah iki ya bapak-bapak. Ya seneng, tapi ya ora kaya wong wedok-wedok. Ya ora, Ndro? Wong wedok ki kompak lho, Mas. Kompake lho nggon piye? Perbandingan. Nek rasan-rasan kompak. Lho. Perbandingan wedok ki upama 100 lanange mung 5. Dijadal buktekno. Lho, kowe pengen bukti ta? Iya. Bu, selamat malam, Bu. Hei. Ha! Kuwi Jajal. sing nyauri kuwi ya. Ya. Kuwi sing ibu-ibu nek kira-kira tanggane tuku kulkas no atine ya panas tak omong. Tanggane tuku gelang. Atine melang-melang, tanggane tuku ceret lho mencret tak omong iki. Alah, padune iri awet ya. Aku ora Bapak lu. Aku ora kaya wong wedok-wedok. Wong wedok iso kompak jajal dijak nyanyi, Ndro. Ayo jajak nyanyi. Bek sarang-sarang nggih. Nggih. Ngomong jalukmu piye? Tak usahane. kurang dhuwur kuwi. Tak turutane. Aku yen kon berjuang dhewe sing penting kowe bahagia endinge. Lah nek wong wedok padha jangut ae lho. Meneng sing tuwek iki ya padha. Nek sing nom iso nyat lagi muni ngomong sing nom mesti nyaut. Lah sing tuwek apa? Sing tuwek ya iso lho, Met. Sing tuwek kuwi Iso sing tuwek ya paham. Wong nek omong ki rasa Mas Redro, Mas sing tuwek ya iso. jajal Slendro iki lho genten. Sing iso, si Slendro ya iso iki sing tuwek. Khusus. Jawa khusus bapak ibu-ibu ya paham iki. Ngomong tok ora dibuktekne. Alah. Yen liwat aku kelingan kubu kae. Gak paham sampean, Bu. Sing adane suarane ya Slendro tenan. Kowe mari ketuweken lho lagumu. Iki wong tuwek ben senenge, Mas. Lho, wong wedok kabeh najan to ora iso, tapi batin ketok kompake jajal bapak-bapak jak nyanyi nek iso. Allah, Mas nyon kedang, Mas. Lho, buku apa? Lho, Oh, iki dienggo tanggapan mbok jaluk. ora tak dol. Lho. Lagi apa? Kedang dangdut, Mas. Oh ya.
Bapak-bapak, ibu-ibu rasa melu. Lho. Ora apa. Iki ancene anu Bapak-bapak nggih. Mas. Ibu-ibu nggih. Ibu-ibu semangat, Bu. Bapak-bapak minta tolong jangan mau kalah dengan ibu-ibu, oke? Tunjukkan suara Anda. Dintak, dintak. Ayo Mas, jajal Mas. Ikuti suara saya. Oh, Bapak. yuk. Rungokno kalau rungokno. Kupinge dibuka. Yuk. Minder tak loro minder. Goblok dadak. Ayo jajal neh, yo. Apa ta? Der Kurawi. Ayo. Oh. Hei. Apa? Ayo sapa wong loro Mas, sapa loro. Ayo Mas. Ora sah, ayo. Tapi nyilih kendangku kowe. Lho. Anu, cara kreatif. Kowe mbok nganggo kenong. Lho. Ora apa-apa Mas, drum, ayo drum. Drum, anom. Tek dus tek. Dus, tek, dus, dus, tek, dus, tek, dus. Dasar kau Keong racun. gajah tidur. Tak bongkar. Batunya sopan santun. Ekaturi. Diriku kau rayu diriku. Oh malu. Tambah happy. Delak. Oh. Kae lho, jamaahmu ae muni, aku gak iso. Wong loro lho mbok pisan aku dhewe, aku panggawani. Ayo jajal kono lagu. Kono apa? jang kompakno. Ayo. Nyapa mbok perintah wong kowe lho wis karuan kompak kene. Iki ora enek sing kompak. Urung. Lungguhe wae jejer ning atine asline. Alah. Ora percaya. Ayo nenek yo. Baleni yo. Dus, tek, dus. Hei, ra isin. PP apa? Apa nih? Kok Ini kene lho. iki ngompakno jamaah kok nyapa kowe iri? Lah wong lagumu saya ora karo-karuan kok. Apa? Lah wong sing pertama mau rapal kok malah PP apa? Mbok dijawab Bu, patakmu ngono ya. Kuwi lagu sing ladek Sing viral. lagi gendut hit lagi. ya wong enek wayahe ngapalno. Yo, lagi Mas. Dus, tak, dus, dus, tak, dus, tak, dus, tak. Ayo, ayo Mas. Ku rindu gayamu ketika tawa lepas renyah. Aku rindu gayamu ketika bermanja, meluluhkan segenap jiwa. Hop. Kowe nyapa melok-melok? Ah, urang-urang kamu mengumpulkan masa. Kowe nyapa melok ora wan? Mandarman kompakno dhewe man. Iki ngono tontonan dinggo tatanan. Wayang ngomokke apa kuwi mau? Ora ngerti yo nesu. Dangdut tadi. Sing ngomong dangdut sapa? Alah, kuwi mau. Yo. Kurindu ya toh? Yo. Wayang iki matane. Lho. Ya kudu lho, bernuansa Jawa. Ya Mas. Bapak-bapak lebih kompak ya. Wong kaya ngene kok dibanding-banding. Hei. Wong ora iso arek. Tempone kok gak anu ya. Wong kok ngene Kok dibanding-bandingke. Kuwi yo ndangdut kok. Lah iya lah nyapa mbok nggo. Kowe ya lagumu ndangdut Dangdut padha. dhewe, no. Ndek mang ya padha. Hei. Kuwi ya ndangdut ngono. Oh iya. Jawa. Lah ya wis ya. Loh, kok ya wis ya dikompakne no. Wae kuwi kompakno. Wong kok ngene kok dibanding-banding. Le, Ibu-ibu meneng. iya. Tak uyao. Meneng. Wekku dhewe kok kono lho urusan. Sini. Amayor Mas, amayor. Iki iso mayor ben to. Ojo kalah karo ngono. Sayangku,
sing ayu dhewe. Ayo kaya ngene iki. Purun ngopo? Tangan di atas semua, ayo. Tangannya tinggi. Modal bensin seliter, tarku tak setater, tak ampiri ayo tak jak mutaramu. Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi. Kon kuwi. Sik op. Alah nyilih dulu ayo. Op, sik. Kowe yo kono balamu dhewe to mek iki ganggu kono. Awake dhewe diganggu komet yo lek yo. Anu aku ngomong cah loro ki kaya modele kaya pitik untulan kabeh, cilik-cilik. Aku pengen nyanyi interaksi karo wong lanang ibu-ibu. Ayo dinyap karo Pak Adi. Apa? Aku molone pitik untulan kono. Nek cah loro kaya upin-ipin lho. Lah awake dhewe nyematke ibu-ibu nyemangati. Iya, no. Ene Mas. Neneng. Kuwi apa? Denok-denok. Lah nek Sayangku. Ya, Bu. Sing ayu. Semangat ya, Bu. Purun ngopo bakal tau. Modal bensin seliter, motorku tak setater, tak ampiri ayo tak jak muter-muter. Tak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi. Dadi iki ya padha ae. Nyanyi iki mbok yo sing urut nek denok ya denok aja mbok campur-campur. nyapa lagi denok kan muter-muter tuku bensin terus ditakoki wong tindak pundi ngono. Ngene lho, tak warai kan. Rodok rene. Bocah ra Jawa. Denok iki lagune ngene lho. Piye? Wong ayu sinawang tambah ayu. Malah goblok hidup. Yen kelingan aku ra Dek. Dung. Yo Suapan balesku kok ya. Tibake angel kok denok. Tak kira ya padha. Kowe Kang Baku nderek didonga. Kang Sak Sunene. beja-bejaning desa kuwi ya cek desa bejo desa Jumo. Betul, Mas. Mergo napa sing tasik purun nguri-nguri mula tepuk tangan kagem Jumo. Nggih. Pak Lurah matur nuwun. Sehat, amin. Muga-muga Jumo dadi desa sing bal-batun thaibatun barokah ghafur. Amin Allahumma. Amin. Ngoten le, Pak Adi nyun sewu teng Nggih. kenggen kula niku pun terus terang mawon pun jarang ngeten-ngeten niki. Dadi Dari awetan, Mas. nggih nguri-nguri kabudayan Jawa rasa matur nuwun sedekah mring bumine niku pun boten wonten. Betul. Mula tenggen kula niku wonten jenenge napa musim pagebluk niku. Jenenge tikus wayah tanem pantun pari niku. Tikus gedene sak pedet-pedet, Pak. Niku gara-gara nggih ngeten niki. Berarti terus loro yo ngentekke sak desa, Mas. Lah nggih ngoten niku mula Sepi omonganmu kuwi mang lho. Ti- Ana tikus. homo tikus kuwi lho. Iya. Gedene sak pedet-pedet. Alah ya ora percaya. Ora percaya. Jenengan percaya Bu tikus sak pedet percaya napa mboten? Ora percaya. Kuwi kono jenenge oh nggih Bu nggih. Wak, aku tak tapuk. Bau. Kowe ora percaya? Gak percaya. Sampeyan ya ora? Gak percaya Pak blas. Adi percaya mboten? Ora percaya Pak Hadi nggih mboten Ora percaya. percaya aku, Mas. Semono gedene iki. Oh, sak pedet-pedet, Mas. Gak percaya. Bubuke kan mboten percaya nggih. Ora percaya. Anu, yuk sak ngisore sithik lah. Lah, nek sak ngisore percaya. Lah iki padha karo daerahku lho, Mas. Apa to? Daerahku ora nganakne bersih desa, ora nganakne sedekah bumi ngene iki. cocok. Wong lair niki geger sak kabupaten, Mas. Apa? Nglairne iki metu udel, Mas. Wah, Hoak iki hoak aku yo gak percaya ya Mas percaya. ya. Sak goblok-gobloke wong jenenge lahir ki ora enek kaudel. Sampeyan percaya ora? Ora percaya. Sampeyan percaya ora? Belas. Pak Adi percaya Ora mboten? percaya lahir. Bubuke mboten percaya nggih. Mboten. Wong lairne sak apa ki teng jero udel sampeyan percaya ora, Bu? Ora percaya lahir kok kaudel. Ora percaya. Ora percaya. Sak ngisore sithik. lah anak kuwi umum. Lah, waplok pisan ya. Gak seneng aku. Mah. Iki kenalan ya Mas ya. Ya. Pepatah sudah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Derek nepangaken nggih Bu, Bapak Ibu warga masyarakat Jumun derek nepangaken nami kula Slendro. Selain kula dadi dagelan Bapak Ibu nyuwun kawigatosanipun kula teng dalem menika aslinipun menika kula dados sinder. Kowe
kowe iki dadi sindir. Sindir Mas. Kula menika namine Cak Yono. Najan kula dagelan nek dalu menika siange kula dados mandor. Lah, mandor. Mandor. Kowe dadi apa, Met? Kenalne? Kenalne to? Ah, wis padha kenal nyapa. Sampeyan pun kenal niki, Bu. Derek. Met. Lho, urung ta? Urung kok GR men lho. Urung kok bangga. Slendro nek bengi ndagel ngene iki awan ki dadi Dadi sindir. Aku dadi mandor nek awan. Lah, Kowe iki dadi apa? Dadi apa kowe, Met? aku yo ndagel ki tok iki nek liyane Sampeyan Piye to, Met? ngopo ngono lho? Samben. gak duwe. Oh, Masa bebas gak ceng. duwe to, Met? Lah nek wong loro padha mergene mbok aku dijak. Ya melok kowe pengen dadi apa? Yo sing penting iso aworno lho. Enek gawean Apa, Mas? sindir mandor kuwi eneki kuli gelem, kuli. Tapi dadi siji ta? Dadi Ya. siji. Iya ora apa-apa. Kuli gak apa-apa ya? Iya. Ayo kenalan sik. Oke, Bapak Ibu, dari dikenalke kula Komet. Siang Kejabatan kula Kuli. Oh, kuli. dadi kuli. Nyuwun sewu nggo Bu, nggih kok sombong mboten kula biasa wong sindir nyambut gawe ngeten iki nang omah saben wulan kula gajine 20 yuta. Wong kula sindir. Sindir kak ya. Najan to mandor menika kula mboten ketinggalan saulan menika angsal bayaran 10 yuta. Oh, alhamdulillah. Mandor kok. Kowe Met. Kula Komet sebagai kuli kula harian. Biasanya tulimo. Tulimo ini mangan jobo lho Kok dadi. itu limo sini-sini. Kula biasa Bu selain dagel manganipun teng restoran gede. Biasa rumah makan ele-ele ya. Mangane biasanipun steak. Setik biliat wi. Kok steak? Kowe manganmu Steak ora-ora daging kuwi lho. Ah, Waduh yo. Tak goblok. Ya atau jajan ki. Steak ki lho, steak net. Mandor saora-orane biasa ning warteg mangane nasi lawuhe rendang. Oh, wong kowe Mandor. Kuli-kuli mangane. Kuli kula biasanya sisane tiang kalih niki dadi niku nak nyiso. Kowe kok nesta men to, Met yo padha karo kancane. Ora apa-apa wong dhek kuli kok ya. Kuli ya. Bar mangan ngombene kula nyuwun sewu Pak Adi. Nggih, Biasa ngombene apa, Mas? Biasane ngombene kula sindir paling kok. gak niki soda susu. Soda susu ki mergo sindir gajane 20. Toh. Padi kula biasa nek bakdo bakdo madang ngoten niku kula biasane jus apel. Mandor kok. Mandor kok Pemborong. Kuli kula got. Dadi badhe got kae tak gua Kere men to kowe to, Met. Lah kowe iki sing kebacut iki kowe lho Mas. Biasa no kula dasare kula niki nggih sindir. Bojone kula nggih kados ngeten iki. Aja ngaleh-ngaleh Sik, sik. iya, iya. Bojone kula nggih ngeten iki. Nyonya Londo wong bojone sindir. Lah iki bojomu apa? Nyonya Londo, Met. Londo. Bojone Londo. Kula mandor. Hati-hati. Bojo kula biasa Cina. Lho, Cina sing ndi to iki? Cina. Oh, Putih. Iki Mas, Cina sing kok. sisa iki. Oh ya, Cina iki. Bojomu lho kenalno bojomu. Bojomu ndi, Gak Met? usah Mas. Bojo. Aja Dadi, nang guyon kene, teko lah. bojo. Ora apa-apa jenenge wong ki ben ngerti nek kaya aku kan jelas bojoku kaya iki. Lah kono mandor sindir ya pantes ae lho. Iki gambarke bojone iki mesti gambarane iki nek aku sindiran bojoku iki kaya Londo. ngono. Aku gek nek ning kene Enek, ganeng. enek. Ora enek, Bro. Eneng. Ora tapuk lho. Lho, enek ya, Met. Aku iki bojo yang gaji 75 harian Enek nek. bojomu sing pas kanggo kowe iki enek. Sing ndi? Ora apa-apa ya wis bar dikenalno kowe Londo. Heeh. Aku bojoku Cina wong Cina. mandor. Ya. Kowe Aku kuli, ya sak kuli. keneke Mas kadang begenggek aduh lho. Tak tapuk sisan Ya kok. ampun, ngono kok ya sing apik po ya Bojoe ngono. mbok sing apik lho kok iso Apik iki lak wonge pangkate apik, kerjae penak lho. Lah iya wong jenenge nyambut gawe iki apa-apa disyukuri. Sindene akeh Mas. Yo siap. Nyanyi. Oke no. Celuk no. Oh ya kene tak milih dhewe aku ya sesuai karakterku Kowe sing tak- MC, Ndro. Yo, Biasa MC. iki wau Pak Campur Lurah sari. pun request lagu. Lagune apa? Napa? Heh? Lagune. Kuwi lho sing anyar kuwi lho Mas. Apa? Apa to kuwi? Sik to sing anyar Ora tak iki akeh lho. kekrek tenan lho. Ono. Apik ana. Iki MC ini sik ya. Yo. Kowe sing biasa MC ya. Ngaturaken sugeng dalu kunjuk para pilenggah kagung Semono Putri kan satu Haus. dadi hormat. Kok mulih lho pedenan wong-wong. Lho nyapa lho. Sing semangat kok aku ngrungokno. Lho nyapa to iki MC-ne ya apik biasa campur sari. Sari. Nek ndelok geser. Kerawitan. Siarno. Nuwun sewu para kadang pamirsa. Oh, malah kaya mangun. Oh, tak idoni lho. Mangun kaya ngono kae. Nun berketeng. Bareng sound sisteme jentok sing welek.
Spekere. Dasar mereka ora katru. Lah, Katru itu berarti tahun terus terkarat. lah setrome ngedrop kok. Setrome ngedrop. Maksudnya ki sing semangat sing dina. Lho. Wah, apa nyanyi gelandangan mune piye? Nyanyi gelandangan, ayo. Lagu apa? Ganggangan. Jadi Dadi dangdangan. krungune sing kono ganggangan telo apa-apa. Ya nek MC piye semangat ki. MC yo ngene. Ya. Yo, kembali kita hadirkan spesial untuk Desa Jumo tentunya. Ada sederetan artis pesindennya yang sangat luar biasa, so. Tak panggilin satu persatu. Salam rindu tak akan layu. Mas. Salam sayang tak akan hilang. Mas, guyune saiki ae ora kaya gendeng ngono. Kakean lemu guyu kuwi. Ngono kakean. Saiki ae lho. Oke, baik saudaraku semuanya. Tak panggilin spesial untuk Anda semuanya. Desa Jumo yang sangat luar biasa, toh. Waduh, abape nglumpuk. Mosok ora imet. Oh, nggek kowe. Apa peglumpo? Oh, nggenmu Gak ya lagi ki ya. lagi kuwi apa? Biasane gak Maksudnya mambu. sedengan ngono lho, Met. Jaremu kon sithik. Lah sedengan. Dengan. Spesial kali ini untuk Desa Jumo. Ada pesinden yang sangat istimewa untuk Anda semuanya. Spesial untuk semua yang sudah hadir. Ada siapa dia kalau bukan Lah ngono lho. Masih sedina sewengi ora mambu ngono. Waduh, wah ngono kaya kancane lencu no. Wong kon ora. Kita panggilkan ada. Sopo Pak? Lho. Dua. Sampean tangklet sing Ya. kepareng jumeneng sinten? Ya Mbak mesti sinten? sesuai pilihannya dhewe-dhewe to, Mas. Karek aku ya. Iya no. Kowe engko nyeluk dhewe lho ya. Ya. Aku iki. Ya. Sopo iki? Iku Darti. Iku Darti. Mosok jenenge yo Ayo, ganti lho. kenalan dhewe. Nah, aku ya pas to, Met. Cara nek aku nyuwun sewu lho, Pak. Cara wong wedok iku pilihane pas kaya aku mergo pengen di bojo kaya aku ku angel, Met. Mergo kan aku gede dhuwur. Ah. Pompot tengah. Sak rek. Lah bocah kaya iduk-iduk ngono kae. Kita panggilkan ada. Dewe. Dewe. I love you. Mas, sepote Mas. Yo, sepote Mas. Yuk. Yo. Yo. Yo, Dewi. Yo. Wah, Mas Komet. Nggih. Loro apa siji, Mas? Yo. Anu tiang kak setunggal nak digaduh tiang tiga nggih mboten penak. Ya kaya mau to kaya mentok mek-mek. Kono Iki kertane nek tambah siji sing iki. Kula tak Oke. pilih to, Pak, sing sesuai sawedok sing senengane kula sing pas cara wonge ya gambare sing padha karo aku. Ah, sampe itu sapa sing golek kate Jangan lupa ya. karo para Sembodro nek kayak gitu. iki pitik untulan kok kate. Lah iki Sing umpama iki. kok ndek bojo kok cilik neh. Ya. Iki mesti anak-anak ora Dadine. keberurip. Ora keberurip. Ora keberurip. Ha iki dintekno garangan kok. Cilik. Samene-mene. Kuwi anak kok tikus kok Kuwi nek ngajak apa nek ngedusi malah penak to, Ndro. Penake piye, Mas? Langsung disempar ya Atis. Ayo Atis. Kuwi anak apa bekel kok tak pilihke. Yo bersama napa niki jenenge, Pak? Pasopati. Pasopati kita memilih bersama. Aduh cacing. Ready. Tak pilih nek karo aku. Sepote lek man. Wis, pas.
sindene iki, Pasopati iki. Wah. Selamat malam. Bojomu kae lho. Walah. Bojomu aku. Nyilek dilu. Arep nyilek kompo aku. Ojo. Kompong kelepe mbok gawa kok. Kok kono lemu karo lemu walah anake alah sekilan wis aku percaya aku. Kowe ambek kene. Ora sang gagas yo mah yo. Mama Pak Papa Mama awake dhewe piye nek nyelo Mas? Pake no. Pake kupingmu. Pake mbek bune. Papa. Papa apa sing dibadhok reneke papa. Mama, kowe pengen bojo apa ora? Jane yo pengen aku. Kowe tak celono. Iya no. Nek percaya aku aja. Kene. Iki wis gak sange lothok ya iki ae. Iki saya dalu saya gede-gede yo. Ya apa to jane kok Bayangno to, tek rono saya gede. Lah aku biasa lah nek karo ngene-ngene iki wis tau aku ning nggonanku ngene iki 50-an kok. Tak tapuk sisan. Maksude klambine iki lho. Klambi yo 50 kok padane. Lah ngono kuwi pira? Iki klambine 600.000. 600 apa? Dhuwure tok lho Mas. Bojoku lho ning emat tak tukono ki 300 wis tak keno sak isi-isine kok. Halo, bojone iki mergo lunga terus ora tau balik ngono lho. Kowe bojomu Dadi TKW. sayang. Iya sayang. Kowe gak pengen kaya aku ya sayang yo. Hati-hati lho nak jenguk lho, slendro. Mboten napa-napa niki tasik elas. Ayah. Kowe pengen milih B. Tak pilihno. Mbah, kene Mbah. Aja. Iki tim penilai. Dadi sapa sing pasangane ketek romantis menurut DE. Oh ya. Iya. Jurine. Lah aku gak berarti. Katresnan sejati sepiro, Mas? Alah, katresnan sejati apa? Ah, kaya paham. Ku tak nilai sapa pasangan sing paling romantis mulih nggawa hadiah lemah. Ngobleki kowe. Janji. Ayo guyu yo. Oke, terima kasih. Coba ayo coba ayo. Wis, Ayo kuat sik to, Dik. Ayo tang batang kowe tang jatah iki. Aku kok gendong apa ora lho. Kowe pangkat tak gendong. Katresnan sejati. Iya ya. Romantis iso digendong. Iya, wah. Rembulan ing wayah wengi nambahi kesing ati iki. Apa ketek-ketek. Apa gak? Lagi dilu yang ngendek. Lagi dilu lho. Lah kok bojoku ngendok. Wayah angkrem gitu. Apa tuman sing dadi pangkok metu ndoke? Lah kuwi lho nyatane aku pembateni. Iku ndang udu ndoke bojomu. Lah Tilik Mas, sik. untuk ndok. waduh yo. Ndokmu ora. Ya apa ora? Alah iya iki. Rasane piye ta? Layak kan kok sengklir. Wah, iki weku. Rembulan ing wayah wengi nambahi kesing ati iki pepujan atine ngendi do wong ayu ngantah Aku kudu ae. Aja dingklang ngono ya, Mas. Ku nek sampurate umat deh. Aku kemelengkangan aku. Aduh. Wah, iya lah kok cuma tek. Totose to ditotose. Wis tak anu. Mun matek tenan to, Mas. Nun, Nggih. eling-eling lho. Engko nek herniamu kumat, Ngawur. tedun Enggak. kowe. Kakang. Ya sing Aja penak ya. kalah karo Cak Selindro. Aku moh ora ngarah kalah karo Selindro. Yo, Bimo lagune rak yo langgam campur sari to. Ya. Mas, aku C, Mas. Lagune yo cah nom ben. Ben. Andai kau tahu aku mencintaimu di dalam hatiku telah terukir indah namamu. asik. Aku takut, Luar biasa, yo. takutkan kehilanganmu. Aku takut kau melupakanmu. Bro, iki lo tolak. Wah, Aku tahu
Bejo sing ngendi? Ya ya rene ora sambak kok. Aku tak golek dhewe. Apa enek sing gelem, ora enek sing doyan kowe. Makmu dhewe iki lho ya moh. Ya ben. Anu Mas, Sampeyan apa gak krungu? apa? Iki lho padha rasan-rasan. Piye? Muga-muga aku aja diceluk karo sisi tok kuwi. Lah aku rak sing krungu. Anu drame mah Mas. Des cak cah nomo De. Ya ya. Gak cah tuwek kok. Des cak. Aku mbek kene to. Ya. Bebot. Aduh, di. Hei. Takok-takok rego wis biasa. Kok kacek 50 sida apa ora? Ya ngene. Lah lagune apa aku ora iso. Wong rayu atik lagumu lho piye? Takok-takok rego wis biasa. Lah terus Kacek 50 bingko sida apa ora? Milih iki apa milih kono kuwi to. Kuwi Ya. jenenge cinta mulia. Lah ya kuwi. Sepasang remaja jatuh. Mbok warai, kowe malah marahi wong tuwek, tak tapuk misan lho. Ngawel. ya. Iki aja diwarai. Nek nesu tensine dhuwur deknane 650 lho. Lho, Tensi. gak bongko apa piye 650. Lah tanggamu pada titip ngono kok sok. Iya, tensi kok titip iki lho. Wis, aku gak golek aku. Ya golek to. Wong kok Golek mutung. to. Selamat malam Wilujeng Dalu kene cantik-cantik bidadari. Niki- Yang ini nama siapa? Yang ini siapa namanya? Kok jek Yang kuwi? ini namanya Mbak Rindi. Sik, Ndruk. Iya, Kowe Mas. kok ora iso ngumpakno Apa? pemusik to. Bebas. Ayo Mas. Ayo. Ayo ketipung tok. Ayo Mas ketipu Mas. Dung, dang, dung, dang, wit, dung, dang, Wit ketek gelutak. Ketek gelutak. Ketek gelutak. rawuh cangkemmu. Rawuh. Kayak ora ngono, suarane ora ngono. Piye? Kayak ngono nyemoni, suarane gendang nyemoni. Nyemone piye? Yoga. Piye kok iso? Ketek gendut. Ketek gendut. Alah, Ketek jedel ya. Kuwi nyapa gudel mbok elok-elok nih. Ora wi kanca pelek kok. Kok gudel kae dhek mau. Kono ki ngloloni meneng lho jane. Ayo nyanyi apa? Ayo. Jajal kowe. Tak dong. Wah lah nganggo kuwi neh. Iya. Kenalan kok. Kasih Jesu. Tasih sedo triple. Ora kaya. Sida apa ora kok melah cengenge. Ngersake lagu napa? Pak Lurah pripun Pak? Sios niki anu. Lagu dagangan. Ora iki mau anu. Gak sida. Apa? Mas Kumet. Ditawakne karo masyarakat kene mau enak pamundutan. Oh nggih. Iki ana pamundutan lho Mas Komen. Pripun Pak? Oh, ning nyuwun sewu. Nggih. Menika wonten panyunan saking panjenenganipun Mbah Lurah. Nggih. Menika Bu Camat badhe minggah pepanggilan. Oh, oke. Nggih. Kersane salah. Paring pangestu, paring dawuh mangke. Tasih Lan lenggah warga Bu Camat wonten nggih. pisan. Pangapunten lho Bu nggih. Ya. Nggih. Gila. Monggo kan katur Mangke, dumateng lagu nggih saged. Bu Camat jengkar saking sasana Palenggan tumuju wonten ing Oh sakniki nggih. pepanggilan. Monggo. Dicondro, dicondro. Duduk. Sugeng dalu Bu Camat. Sugeng dalu, Niki Pak. dereng tepang. Dalang Menika di paring hati asma sinten purwita. riyen nggih, Bu Oh, Camat. ngoten nggih. Nggih dereng tepang to kula Sing Bojonegoro. butuh kenalan niku Cak Yono napa Niki Warga? Cak Yono. Sing pripun to? Sing butuh kenalan niku panjenengan napa ingkang mirsani? Oh, Kula. panjenengan. Nggih. Mengke wonten wingking tukeran nomor Oh, WA mawon. nggih krungu to. Aku iki asline kowe paham to? Oh. Iki apa Bu Camat lho? Nyuwun sewu, Bu, nyuwun sewu. Hei. Kuwi ndeloro ayan lho, Bu. Oh, ngoten. Berarti jaga jarak aman nggih. Oh, nggih. Aku tak tonyo pisan lho. Kancane gak oleh bahagia iki lho. Pak Camat derekke mboten? Menika wonten nggih. Ingkang putih. Pak Camat mboten ngantuk, Pak. Bacok mawon, Pak. Anu, mungkin nek ngantuk jenengan kondur mawon Bu Camat kula terke. Wis kantil kulitmu. Wong montore kredit kok sombongmu kaya ngono. Pilihan kami tua sing milih loro Adik.
Teko ndi? Lah kuwi Enggak, bojoku mbek monggo Bu, anakku. atur. Sedaya para rawuh wonten dalu menika, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, pangapunten niki mengganggu waktu atau mengurangi waktunya rombongan mboten Oh, napa nggih. Mbak, malah seneng. Mengke nek menawi tanduk kalih Pak Dalang rembukan Nggih, piyambak. mengke niki perjanjian ngantos adzan subuh dagelane Oh nggih. nggih. Mboten jam 7, Pak. Oh jam itu diperpanjang nggih. Cocok, Pak. Sajake ngenjang melih kapok nek diundang teng mriki. Nggih. Ingkang kawula hormati Pak PJ Kepala Desa Jumo beserta perangkatipun, ingkang kawula hormati sedaya kelembagaan Desa Jumo, wabil khusus malam hari ini dimeriahkan napa wau Pak nggih Guru Pak? Rombongan saking Pasopati. Pasopati. Oh, Pasopati nggih wonten Pak Dalengki Hadi Purwito, sedaya pendherekipun lan spesial bintang tamu. Bintang tamu napa-napa Mas undangan Nggih, niki? Bintang tamu. Pemeriah, Bu. Oh, pemeriah. Mas Komet CS. Nah, nggih, Mas Komet CS nggih, kula penasaran kalih Mas Lendro wae kula padosi kok rada beda ngoten niki, Pak. Bedanipun pripun, Bu? Nggih, Kue rada bari niki no, Bu? niki wau rada langsing sithik. Oh nggih, niki nganu mikir. Dereng Bu. daro. Sampun tapi mboten entuk MBG, Bu. Oh. Tuwek MBG. Nggih, mengke kersane didaftarke Bu Bidan Bu Oh, Nova siap, Bu nggih. Nova, Bu Nova, Nggih. nggih. Catet nggih Mas Lendro mengke nderek Nggih, Bu. daftar MBG sing nomor keri dhewe mawon. Nggih. Derek Nek sunat menawa niku, Bu. Nggih, mengke Bu Bidan, nuwun sewu Bu Bidan mengke Mas Lendro betani impus nggih. Loh. Nggih. Kok lara to? Nggih. Matur suwun, Bu. nggih, sedaya kemawon wonten dalu menika monggo sarengan muji syukur wonten Allah Subhanahu wa taala pilih wontenan dalu menika acara sedekah bumi Desa Jumo niki penutup rangkaian wonten Kecamatan Kedung Jati Mas Lendro. Menutup bulan apit ya, Bu? Nggih, dari 12 desa malam hari ini penutup di rangkaian 12 desa. Jumo. Raosipun pripun, Bu? Mas Tani wonten dalu punika wayangan masya cuacane mendung udan, Bu. Nggih, alhamdulillah nggih para rawuh di hari ini Pak niki kula campur-campur. Alah, Betul, mboten kabeh. apa-apa, Bu. Kados tahu campur enak Nggih, nggih. nggih, Mas mawon. Malam hari ini luar biasa di Jumo, desa yang sebelah niku dari mulai habis maghrib sampai sekarang udane lumayan deres dibiuk-biuk. Alhamdulillah wonten menika nggih Rada grimis nggih, Antusias. mengke alhamdulillah nggih luar biasa. Desae nanggap wayang meriah kaya ngeten niki upama kecamatan wayangan ngoten pripun, Wah, Bu? yo aja seneng. Nggih, niki dipertimbangkan. Oke. Nggih. Pripun mengke kecamatan Kedung Jati wayangan nggih, Bu nggih. Dipertimbangkan cocok, mawon lho nggih. nggih. Suara rakyat Dipertimbangkan. adalah suara Usulnya ya, Tuhan. apik, Oh, Bu. nggih. Saged dicicil lho, Bu ya, Mas Niki ya. dari berapa desa, Bu? 12 desa. 12 desa. Menika wayangan sedaya. Mboten nonton sing tayupan, nonton Nggih. sing wayangan. Nggih, jeng ben diaturi Kan wayangan. wayang ngoten. sedaya nggih. Nggih. Mengke nomor teleponnya ampun kesupen nggih. Nggih to, mengke Oh, HP-mu kok kekno Mengke Camat. dereng duwe HP. pikantuk diskon pinten mengke? Pirang Mungkin persen? insyaallah nek kula tiang kalih niki biasa murah ya Andre ya. 20%. Oh, 20%. Nek mriki kalih mriki sak yuta cah loro wis mangkat. Nah, yo aja meneh kak sak yuta to. Wong digodhokno mie sedap ae seneng lho awake dhewe. Ya. Teko Panitia kode kadosnya dereng dahar niki. Pak. Sampun, sampun, sampun. Sampun. Oh nggih. Pripun, Bu? Nggih, wonten Alhamdulillah, nggih. acara dalu menika kami dari jajaran Forkopimca ngaturaken matur suwun sangat atas undangan di malam hari ini. Terkhusus warga Desa Jumo teriring doa di acara sedekah bumi ini mugi-mugi sedaya warga pikantuk atau pinaringan sehat walafiat. Amin. Rezeki ingkang berkah barokah putra putrinipun ing dados putra putri ingkang solih solihah Allahumma Amin. Wau sampun diaturke Pak Dalang kanthi lakon Semar Bangun Desa. Sekali lagi meskipun Pak Lurahnya ning menika PJ, Nggih. nggih, alhamdulillah PJ ini sepanjang sejarah niku Kok paling lama. lama. Ngantos pinten tahun, Bu, Niki menika? 3 tahun nggih Pak PJ Wow, nggih. luar nggih. biasa. Pembangunan Eh, sudah jelas. kami berharap setelah sekian lama 3 tahun sudah dukungan warga Desa Jumo luar biasa. Mohon dukungannya sampai akhir nanti terpilih kepala desa baru. Insya Allah nanti pelantikannya di bulan Maret 2027. Namun proses pilkadesnya akan dimulai dari September sampai nanti insya Allah coblosannya di bulan Desember. Sekali lagi sudah bangun desanya luar biasa sebagaimana diatur kayak Pak Dalang wau nggih sampai dalan apa wau Pak? Nggih. Sing paling akhir wis dicor dalan apa wau kula mboten Supe saged. lho, Bu. Oh, supe Iki sami. Mas Lendru sing apal. Nek Nggih, boten dalan bocah lho, Pak. alhamdulillah luar biasa. Nggih. Tetap mohon dukungannya guys warga Desa Jumo sampai nanti di Pilkades juga mohon dukungannya
Siapapun yang mencalonkan diri mohon didukung dan semoga terpilih pemimpin yang amanah terbaik untuk warga Desa Jumo. Amin ya robbal Alamin. Mekatan kemawon mengke mesake ketoke Bu. Boten. Ibu, Bu Camat nyadong duka napa badhe derek nembang, Bu? Oh, ngaten nggih. Nggih, Nggih. kok Napa niki? monggo derek mawon. Met. Sakarsane jenengan. Oh, apa tak kok ganggu rumah tanggane wong? Jahe janganan mergayo aja dolanan ya, Met ya. Wong ki mbok ya duwe sopan. Ngertos nek enten Bu Camat teng mriki, Mbak. Dendro, karo kene ta? Yo. Aku karo kene. Ngono. Ketoke bejo napa musibah niku nek sing kari omah. Nek kula kangge kula menika barokah. Oh, barokah. Nggih. Mboten musibah nggih. Boten to, Bu Badhe Camat. nembang napa, Bu Camat? Nggih, lali janjine nggih. Lali janjine. Sing penting Bu Camat ora lali janjine visi dan misinya yang akan datang. Amin. Nah. Lali janjine dijenglengke to, ya. Lho lah. Kok yo. Nuwun dawuh Bu Camat niki pesindanipun dos pundi Bu? Sae-sae mboten niki. Oh nggih, niki luar Luar biasa, biasa nggih. Takon apa piye? Sae napa sae? Mantap-mantap. Wah, nek gemoy sedaya kok. Nggih. Sae. Mas Salah Komet, Nggih. iki mu panjenenganipun Ibu Camat Ibu Kuspriyati SSTP MH. Oke. Eh, Salajengipun inggih menika katur dumateng Bapak Lurah Bapak Dani Windarto. Kudu dumateng Wah. Alah, relatif. Iya iya. Terampil menen apa pegawe ketoprak iki? Nggih, monggo. Mas Komet, Ade. panjenengan Pak nawi Dani. mirsani Pak PJ Nggih. kaya saudagar juragan bawang apa iki sing ngene Madura kae. Oh. Kaya Abaher. Apa? Nggih nggih Iya, nggih. Nggih. Lah menika wau Pak Lurah ngersake jambu alas duka sios duka boten. Oh nggih. Ah, nggih. Selamat malam Wilujeng Dalu Pak Lurah, Pak PJ. Selamat malam Mas Selindro. Mas Lindro. Selendro, Ah, Mas nggih. Komet, Kula Mas Komet, Mas Yono. Yono, Aji. Pak Dalang, Pak Haji. Nggih, Pak Lurah, nggih. Nggih, Derekaken. pada warga masyarakat Desa Jumo, kula matur suwun pada panjenengan semua bisa hadir pada malam hari ini dan sumbangsih ini dari panjenengan semua. Nggih, semoga dengan adanya pagelaran ini semoga warga masyarakat Desa Jumo khususipun panene napa niki panene? Saya matikel-tikel, Pak. Saya matikel-tikel. Amin. Pak, nggih. Ilang tikuse. Ngoten Ah, nggih. amin. Ngoten nggih. Mugi-mugi sukses selalu untuk warga Amin, Desa Jumo. amin, Cocok, amin. nggih. Dan ini mungkin yang terakhir saya untuk mengikuti ke nopo pagelaran acara sedekah bumi Sedekah di bumi. Desa Jumo. Pangapunten nggih, enggak apa-apa nggih. Nggih. Mungkin Nggih, tahun monggo, depan nggih. ganti kepala desa yang baru. Amin Gitu, nggih nggih. nggih nggih nggih, Ngoten. Pak. Nggih. Nggih niki pun napa? Lah terusnya mau jambu alas. Jambu alas. Nggih. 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 Manut kula. Muga-muga Enak. kedepannya Mas Komet, Pak PJ, Mas Yono ada sosok pemimpin yang amanah yang selalu mementingkan kepentingan rakyat Amin, dan amin. juga jangan mementingkan kepentingan pribadi, Pribadi. secara umum kepentingannya warga masyarakat jalopoe kasembadan. Khususipun kagem warga masyarakat Jumo. Dengan adanya pilihan beda panemu ojo padu, Padu. beda pendapat, Ojo nganti pegat sing penting tetap guyub rukun menjaga persatuan dan dan kesatuan. Geng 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 geng. Allah. Kok ya. Sing penting jaga omonmu. Jaga persatuan. Dan kesatuan. Deng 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 deng. Jajal wong telu. Ora ono sing banter. Sik Pak Lurah sik. Monggo Mbak Ya, Lurah. turun. Kali sinten Mbah niki Mbah? Anu Pak Lurah. Kula tak joget mawon. Oke. mboten nyanyi. Kene. Nah, kene Mas Yon kene. Nah, Pak Lurah jangan diganggu. Oh, Pak Yapit bidadari terbaik. Oh, dari- nggih nggih. Nah, Mbak Pak Lurah, Mbak- mboten Mbak. mboten nyanyi jenengan. Mbak Rini. Wakil kula mawon. Berarti joget mawon ya Pak ya? Nggih. Oke, Mbak Rini di sebelah kanan Pak Lurah. Cocok. Jenengan sik. Ya. Anu wakil kula nggih.
50 Pak. Ngawur ya waktu 50. Ngawur ae iki. Oh, Mbak Edi di sebelah Mbah Lurah. Mbak Dewi di sebelah kiri, Jenengan mriki. Mbak Dewi di sebelah kanan Pak Lurah. Oh, Lurah Ah, teng diapik. mriki. Diapik. Teng mriki. Nggih, seradi mriki. Ampun napa menggalih sing rena-rena Pak, maksudnya mboten kula kok ateges alah kuwi mesti kon njaluk saweran apa piye. Mboten. Mboten. Sing penting teng mriki ni dados tunggal sayuk rukun, ning nek mboten ninggali ya rada piye ngono lho, Pak. Kowe iki kok ra isin to, Met? Nyapa? Pak Lurah iki wis ngersake lagu.